Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'alumina hadza tafsirul Qur'an ya Allah waqdi hawaijana wastajib dunga ana ya Allah. Barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ngaturaken pawartos lelayu. Sampun sedo utawi sampun katimbalan sowan, sampun wangsul wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Inggih menika almarhum Bapak Marjini utawi Bapak Muhammad Zumarno ingkang pidalem wonten Mreda Gathak Bangunharja Sewon Bantul. Kaparingan yuswa 61 taun. Seda dinten Jumat Kliwon tanggal 8 Mei wanci jam 5:30 sonten wonten ing Mreda Gathak. Lan jenazah badhe kasarekaken wonten ing dinten Sabtu mangke wanci jam 9 Mei tanggal 9 Mei wanci jam kalih siang wonten makam Mreda Gathak Bangunharja Sewon Bantul. Lan estu sedaya ahli waris nyuwun barokah nyolataken jenazahipun almarhum. Dados niki mangke bakda ngaji sareng-sareng ten Mreda Gathak nyolataken jenazahipun almarhum. Daerahipun nggih Mas Andri nika. Bismillahirrahmanirrahim. Qalu iyasriq faqad saraka akhul lahu min qabl fa asarraha Yusufu fi nafsi walam yubdiha lahum qala antum sarrum makana wallahu a'lamu bima tasifun. Surat Yusuf ayat 77. Surat Yusuf ayat 77.
Sing mengikuti lewat YouTube rak terus goleki surat Yusuf. Mubeng minger kae ngantek rampung ngaji ora ketemu. Sing lewat YouTube, lewat Walikerto, nek ra ketemu angger di subscribe ngono wae buka engko awan jane ketemu. Ora ketinggalan urutan ngaji ning nek di subscribe lah ya ora gelem nyabret. Gelene ming nyanlek lha kuwi mbusak nek santet kaya. Kalu padha ngendika sapa sedulure Nabi Yusuf. Ae tegese ikhwatu Yusufa sedulure Nabi Yusuf. Tabriatan hale padha memerdekakan utawa mbebasake li angfusihim keduwe awak dhewene dulure Nabi Yusuf. Ngendikane iyasrik yen to nyolong sapa sedulurku ae tegese Bunyamin. Sapa Bunyamin sika yatal maliki ing sikae sang ratu utawa ing bandane sang ratu. Fakot saraka mongko temen-temen nyolong sapa akhun siji sedulur lahu keduwe sang ratu mingko belu saking sadurunge. Ae tegese kalu padha matur sapa dulure Nabi Yusuf lil maliki maring sang raja. Mature inna hazal amra sak temene utawi ikilah perkara iku laisa ora ana apa ikilah perkara ora ana iku bi gharibin kelawan gharib min Bunyamina saking Bunyamin. Fa inna utawa fa inna akhahu mongko sak temene utawi sedulure Bunyamin allazi halaka kang wis mati sapa sedulure Bunyamin iku kana ana sapa dulure Bunyamin sing wis mati ana iku sarikon wong sing nyolong aidon hale malih. Kala ngendika sapa Sa'id bin Jubair, Sa'id bin Jubair. Ngendikane karena ana sapa jadu Yusufu utawa Yusufa, mbahne Yusuf, Abu Ummihi, ya bapakne ibune Nabi Yusuf, bapakne ibune. Ana iku kafiron wong sing kafir ya budu kang nyembah sapa bapakne ibune nyembah al-ausana ing reca. Fa amarat mongko perintahhu ing bapakne ibune sapa ummuhu ibune Nabi Yusuf bi ayasrika kelawan yen to nyolong tilkal ausana ing mangkono reca. Wayak suru lan mecah sapa bapakne ha ing reca. Fala Allahu mongko menawa utawi bapakne ibune iku yatruku ninggalke sapa bapakne ibune ngibadatal ausani ing nyembah reca. Fa fangala mongko nglakoni sapa bapakne
fa ngala mongko nglakoni sapa sing wis mati kok bapakne zalika ing mangkono nyolong fahadza mongko utawi iki huwa ya utawi iki iku asirqatu nyolong fa asarra banjur ngijabahi utawa nyendikani sapa dheweke ha ing ibune ae tegese ijabatahum ing jawabe dheweke kabeh fa asarra ae tegese ijabatahum ing jawabe dheweke kabeh fa asarra mongko jlentrehna utawa apa jenenge asarra jelaske jlentrehna ha ing mangkono masalah nyolong ae tegese ijabatahum ing jawab dheweke kabeh sapa Yusufu Nabi Yusuf fi nafsihi ing dalem atine Nabi Yusuf ae tegese fi qalbihi ing dalem atine Nabi Yusuf walam yubdilan ora ngetokake sapa Nabi Yusuf ha ing mangkono kejelasan ae tegese lam yazhur ora ngetokake sapa Nabi Yusuf al ijabata ing jawabe lahum keduwe dulur-dulure kala mongko ngendika sapa Nabi Yusuf ae tegese Yusufu Nabi Yusuf fi nafsihi ing dalem atine le ngendika antum utawi sira kabeh iku sarun elek apane makanan panggonane ae tegese mangzilatan panggonane fisirkoti ing dalem babakan nyolong min Yusufa saking Nabi Yusuf Haisu saroko sekilane nyolong sarokot Haisu saroko sekirane nyolong remburine apa sapa antum sira kabeh min abikum Haisu saroktum sekilane nyolong sapa sira kabeh terus haqqakum ing hak ira kabeh min abikum saking bapak ira kabeh haitsu saroktum sekilane nyolong sapa sira kabeh akhakum ing sedulur ira kabeh min abikum saking bapak ira kabeh. I bolong cedak ngono. Anggere oleh ngisor iki bolong. Masale ya pangan renget kuwi. Wallahu tawi Gusti Allah iku a'lamu luweh ngudaneni bima kelawan barang tasifuna kang padha persifatan sapa sira kabeh. Kang padha nyifati sapa sira kabeh. Jawabane dulur-dulure Nabi Yusuf ngono kuwi. Mula kalu padha jawab, padha nerangke sapa dulur-dulure Nabi Yusuf. Sing niate arep bebaske diri saka tuduhan nyolong. Arep omong nek kita-kita tetep mboten nyolong ming arep ngono kuwi. Mula terus jawabane upamane salah siji saka sedulur kita ki nyolong, katakan saja upamane Bunyamin ki nyolong, Iyasrik Bunyaminah nyolong kagungane sang raja, mbuh cangkir mbuh alat dienggo naker sing saka emas niku. Yen to si Bunyamin ki nyolong lho. Iki ya ming arep
ngebrukke ning Bunyamin iki sing sedulur cacahe 10 iki. Pokoke ming arep dianu dijlomprongke. Ming arep dijlomprongke. Arep dipakake. Makane upamane si Bunyamin ki nyolong. Mongko rada lumrah lah. Nek Bunyamin kok nyolong ki rada lumrah. Sebabe dulure dheke sing sadurunge iki ya nyolongan. Wah. Malah nerangke ngono kuwi, Dik. Dadi sedulure dheke sadurunge iki ya wong iki celemer. Le nerangke ngeten niku nyolongan. Ketoke pancen kok keluarga nyolongan. Gen nyolong. Dadi barangku iki inna hadzal amra laisa bi gharibin min Bunyamin. Di perkara nyolong niku ki bukan perkara asing meneh. Kudu perkara sing nyeleneh, tapi hal sing biasa. Ledo nerangke ngono ki wong ming niate arep memerdekakan diri terus arep njlomprongke Bunyamin kok ya. Ning jero ati Nabi Yusuf pancen ngarep-arep suasana sing kaya ngene iki. Ben iki men do njlomprongke Bunyamin, genggo Bunyamin men keri kraton. Dadi tumbuh leh tutup iki. Ini tumbuh leh tutup iki ya. Ora kok tumbuh mlongo iki ora. Tumbuh mlongo. Ning ya kurgo seleh katon kuwi ora apa-apa. Karo dinggo ngimbu gedang biasane. Tenan iki Sang Raja, masalahe nek Bunyamin kok ngantek nyolong kuwi iki ora bukan hal sing asing lah. Katakan saja hal sing wajar sebab enten sejarah niki. Sedulure Bunyamin sing wis mati ki ya memang tukang nyolong. Wes. Karena sedulure Bunyamin sing wis mati niki ya pancen wonge tukang nyolong. Lah kok iso nerangke ngono dulur-dulur liyane niki rak wonten pengendikan saka Sa'id bin Jubair. Mbahne Nabi Yusuf nggih, si mbahne Nabi Yusuf saka ibune, tapi mbahne saka ibune. Ora mbahne saka Nabi Yakub. Nek Nabi Yakub rak bapakne Nabi Yusuf lah. Niki mbahne saka ibune. Saka arah nasab utawa trah saka mbok. Lah ya kaya jenengan tak ya duwe to saka bapak jenengan munggahe sapa, ibu jenengan munggahe sapa ngono tak ya. Wis ngerti jenengan. Omah mbiyen asal usule ngendi jenengan iki kek? Oke ora cetha iki. Neng riki ming waton manggon terus kon alian gemang kek. Ora cetha. Dadi nek iki saka ibune. Misalkan nek cara kula ya mbah saka bapak iki titang kono. Terus mbah saka simbok iki nakrama kono niki wis ngerti jalure munggahe. Niku nek niki cetha kok ya. Arep wong do ora ngakoni kae cetha ngono. Aming wong ora ngakoni cetha ya.
Bul dunggahke ya mbahne dudeng-dudeng. Tur ya mbah saka bapake mbiyen sugih-sugih pol. Wong Blantik, Blantik sapi mbah kula iki. Sing saka bapak. Ya ming biyen tinggalan omah ki tinggalan lemah ki akeh ya omongi wong-wong omongi wong kene akeh. Tinggalan ngentak ngono kae ana, nggok pandi ngono kae ana, nggok. Masalahe sugih Blantik. Lah lentek ki anu kok ya Mbah Kakung ki rada kenal wong wedok ki lho. Dadi dientekke karo wong wedok. Dientekke karo wong wedoke kuwi. Wis dadi. Jane ya sugih mbiyen iki. Mbah Kakung demeh ndidit terus nekat. Iki sejarah. Sejarah iki mah gara-gara nerangke ngono wong wedono sing jenengan nurun lho. Waton nek omong. Nurun mbahmu. Ora cetha. Lah nek nggon Blantik kan nurun. Arep Blantik ra ndidit ta. Rasah Blantik is. Sawangun nganggo laken kae ya. Karo nggo pecut. Kathoke cekak ireng terus dicathoki, disetuti gedhe ana sake ae wangi. Udute kelobot. Dadi enten sejarah sing mbahne Nabi Yusuf saka ibune. Dadi kana jadu Yusufa abu umihi kuwi rak wonge kafir. Timbahne Nabi Yusuf ning saka ibu, dirungokke niki saka ibu ora saka Nabi Yakub. Saka ibu niku kafir, penyembah reca. Nyembah reca. Lan dilalae gampangane si ibune Nabi Yusuf niki akon supaya akon dulure Nabi Yusuf niku sing wis mati. Si akhun halaka niku wau. Fa inna akhahu allazi halaka niku sing sedulure sing wis mati niku. Sedulure Bunyamin lah. Sing wis mati, wong isih ndek sedulur saka mbok sing wis mati, sing nang kene jenenge ra disebut. Niku ra ya gampangane akon kakange Bunyamin wis. Men supaya ra bingung jenengan le mbahyangke ra bingung. Bunyamin iku isih ndek kakang ning kakang saka ibu. Ora saka bapak. Dadi dudu jalur sedulur iki dudu wis mati. Jenenge iki si Sarya apa sapa ngono. Lambangane angel nerangke dhewe. Lah iki ra apa tak gaweke jeneng ra apa lah kok. Wong iki pancen ming akhahu halaka, dulur sing wis mati. Kula men supaya le nangkep panjenengan iki gampang ya jenenge ketoke sing mati iki Sarya ngono kok. Ya aja Sarica kok ya. Wonge mangkat
Sariya ra ono nek sariya. Nek sariman ono. Lah iki kakangne Bunyamin sing jenenge Sariya. Iki karo ibune rak dikon nyolong recane mbahne. Reca sing disembah mbahmu kae colongen. Bi ayas rika tilkal ausan. Sing akon ibune Nabi Yusuf. Akon Sariya. Ya. Recane mbahmu kae colongen. Terus engko tok petel-petel tok pecah pokoke wayak suruha. Ben reca yo pecah tok jur-jur ben supaya mbahmu ki leren. Le nyembah reca ki ben leren. Ben ninggalke le nyembah reca. Iki dicetha dadi ora elek iki. Nyolonge ora elek cetha jenengan jalur ceritane ngerti. Le nyolong ki nyolong recane mbahne alasane ben le nyembah reca ki mandhet leren. Lah Sariya iki tenan ngleksanakake dawuh ibune. Fafangala zalika. Akhirnya nyolong reca kuwi tenan, yo dipecah-pecah tenan. Ming nek ana cerita ngono kok dicuwil sak cuwil tembunge nyolong. Akhirnya kan yang jaba semebar berita. Kakangne Yusuf sing jenenge Sariya ki jebul nyolong, ming ngono kuwi mandheke. Sekarang jak cerita ki nek dicuwil nek dilongi ora sekalian asal usule dipelajari terus tujuane nyolong apa ora disinau ming ketok elek oke saiki nek ana cerita ki ming dijujuk sing ming dijujuk Sariya nyolong wah ana sing nglarake ati ya nek upamane dilebokke ati jan lara tenan kiyaine medok wah kaya nglarake ati to ngono kuwi wah jan lah ora nyinau ora mempelajari asal usul terus engko istilahnya tujuane kok ya ming waton secara bleger bar karo iki ngono ya nek ngono kuwi wae mburi kae wedokane pirang-pirang oh pirang-pirang kae ya ming karang anu digandeng ora penting diomongke iki terus ora ngomongke mah ana sing ngomong lah nek kaya aku lumrah udu kiai kok wah dadi sing oleh petok sing udu kiai ngono kok ceritane ngono lho kene ya nganggo jalur kene ya sing sipate nglerem karo ngendheg dosa ora ming waton-watonane omong ki sok dicuwil ngono lho nek isih kaya mbiyen tak tapuk cangkeme to jenenge ora cetha. Saiki gandeng wis atine krana Allah sauni-uni. Sak karepmu sing penting ki Allah paring karidan ning awak kula. Ngekeki nugraha ati sing sabar kaya jembare segara. Nggih. Karo nuntun jiwa iso dhepe-dhepe secara utuh ning ngarsane Gusti Allah. Wis ngono kuwi wae seneng nek kula kahanan donya sing werna-werna gek oke-oke ra cetha iki wis ra tak gagas. Nyatane karo sing muni karo aku sing donekke ya sugih aku kowe. Aku ya omong ngono ae. Sing muni sing ngonekke karo aku sing donekke gene ya sugih aku. Apa meneh nang nggon ati wah sugih aku, sugih ati.
arek ngopo ati kuwi ati segoro lah wong disengiti awor kowe tak jajakke kok arep ngopo disengiti pas awor tak jajakke ana mie ayam liwat ki tak tari kok dodoyan mie ayam ora aku jebul doyan kabeh lah padha nek kur doyan mula aja sok melintir cerita senengane kok diplintir ceritane ming dulure Nabi Yusuf nyolong sike sing nyolong sapa si A Sarya sebabe le nyolong napa dikon ibune lah kok dikon ibune mosok ibune akon nyolong recane mbahne dadi nyolong recane mbahne gek kersane ibune le nyolong reca ki ben le nyembah reca leren dadi tujuane iki tujuan apik ben mandeg saka musyrike mandeg saka sirike la iki dienggo pembebasan diri dulur-dulure Nabi Yusuf ki cerita ngono kuwi ning ceritane diplintir ditugel wah nek Bunyamin kok nyolong sang raja niki ketoke lumrah sebabnya pancen wonten sejarah kakangne Bunyamin sing jenenge Sarya ya tukang nyolong lah mongko nyolonge pisan weming nyolong reca ajar nyolonge pisan weming nyolong reca ning nyerangke le muni kakangne Bunyamin sing jenenge Sarya niku ya tukang nyolong nek tukang nyolong ora berarti pendak dina nyolong utawa le nyolong kerep iki ming nyolong pisan je terus diterangke le muni tukang lah nek tukang ki wis gaweane kok iki pancen ora saira mbiyen nek omong ki sok ditambah-tambahi ngono lho sing marai undet-undetan ki wah iki nek dicontohke engko ming misuh-misuh ya mula wis iki wis sakarepmu kesel ngrasake ngono wis iki wis men do mikir nek omong ki ngati-ati nek arep jedulke pemberitaan ki ya dipelajari secara seksama dipelajari secara rinci gek engko agi omong nek ora ngerti ku ora maton komeng marai fitnah gek jenengan sing lakoni berarti di dosa fitnah ki luwih gedhe dosane pertanggungjawabane luwih abot dibanding rumateni wong dibanding karo ngombe khamr dibanding karo zina abot fitnah mateni wong ki sing dosa ming siji si penyebabe siji sing dosa sing mateni penyebabe sing dipateni sitok-tok wis nek fitnah engko mbuh ngobrol-ngobrol fitnah dadi ukah banget mula ngati-ati tenan lho ibu-ibu bapak-bapak jaga lesane supaya tansah selamat terutama mengke nek di hadapan Allah ngadepi yaumul hisab muga-muga dadi berkahi Allah dadi tulungi Gusti Allah dadi dituntun kalih Gusti Allah dados kawulanipun Allah sing nyata-nyata menep pikire semen di jiwane ikhlas atine mulya dunya akhirate alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.